Dan kayak mang lo. Piye to iki ngene iki ane. Aja gak usah mangani ndelik kok. Mas adik wis senyum lho entang ta. Kayak oh. Kayak lek babu iki lho. Hah? Iki pas berdoa melek biar mama yang wis merem. Ndang. Ngapa to moto-moto? Pancene ya anake ora dipoto lho piye to? Nae berarti. Laila menak nah. Oh ayo. Mimin eh? Ya. Kabeh langsung yo. Ya. Di video. Lolol. Yun kenggo kawanan yo Yun. Ya. Nah, aku lho moto adik ya, Dek ya. Aksen ya, Dek. Adik Yun. Ayolah, wali. Yang kanan dulu. Ini sepatuan lah. Yang kanan di Dek. Dek. Layan di kanan. kiri kanan gak ngono danan tinggi ngono lo jangan ngono ya enggak cilik aneh sampean sama seling ya Mas Ali ya baru muni puter-puter piye puten enggak gepe wong gepe lah nyapa to ngono Yun. Ya nek uwong ya. Sinten? Kok dereng Salim? Mai mama, Yuna nggawa tangu 6.000. Mbah, barene digawe mama. Ora 2.000. 2.000 ya Ndok ya. Tunen pembetan. Lah, gak tunen. Nek kene ana sing ijo. Nek kene ana sing 2.000. Sing disangoni 2.000 seneng pembetan. Salim Duyu. Ndang penek Salim. Ayo Ndang. Lho, ae. Sayang, ah sayang no. Satu nih. Salim Mas Ali. Sangune Mas Ali apa iki, Pak? Pira? 6. 6 ya. Wah. 16. Kok mboten salam? Assalamualaikum. Salam. Hati-hati nggih, Nak. Assalamualaikum. Assalamualaikum.